tidak gumurut saking jroning praja gunge ingkang bok kosbok niro lir surya wedara keparenga jumadong dawuh Sinuhun pringking abding kepadian kula pun prawara Hanila kula pun cocak rawuh cemadong dawuh kula kapili mandesti cemadong dawuh kula pun saraba cemadong dawuh yo kabeh para senopati anung-anung Pancawati dina iki wanti-wanti timbalane Gusti ingkang sinuwun Sri Rama Wijaya jalaran nadyan to kabeh para wanara iki sing ngancik negara Pancawati ibarate wong gegawa ora saya enteng nanging malah saya abot ngerti nggih ngertos sinuwun namung ngaten keparenga kula badhe miterang sawetawis tinimbang menika tuwuh tandha pitaken para kadang-kadang wanara yo wartakon apa ngaten sinuwun menawi dipun manah dipun petang peperangan menika rak namung ngrebut wangsulipun Kusumaning Ayu Dewi Rekyan Warasinta. Lah iki to? Ya. Terus lha iki upamiya rumiyin Raden Anoman sampun lumampah duta dhateng negari Ngalengka. Mratitisaken lenggahipun Dewi Rekyan Warasinta. Upamiya rikala semanten Raden Anoman menika mboyong kundur Dewi Sinta ra inggih saged. Ya. Lah kenging menapa? Sinuwun Sri Rama Wijaya menika mboten merintah kalian Raden Anoman mboyong kunduripun Dewi Sinta, malah kepara menika Raden Anoman wangsul mboten nderekaken Rekyan Warasinta nanging kepara sinuwun Rama Wijaya ngerekaken para wadyabala wanara ngawontenaken perang gegempuran ingkang nuwuhaken korban ingkang mboten sekedhik. Menika janipun tuwuh tandha pitaken sedaya para wanara mboten namung kula piyambak. Janjanipun menika kados pundi sinuwun? Oh iya. Hanila, kula wonten dawuh pitakonmu becik apik. Ngene. Yen kowe nyawang bab perkara peperangan iki janjane ora mung mligi. Ora mung mligi njaluk baline Rekyan Warasinta kuwi ora. Oh ngaten. Iya. Kowe kudu nyawang. Kudu nyawang Sri Rama kuwi sapa? Sri Rama kuwi panuksemaning Sang Hyang Bathara Wisnu, jurandung kabahagyaning para titah. Dadi gunggung kumpule Sri Rama Wijaya kuwi ora mung mligi njaluk baline katresnaning Dewi Sinta, nanging Sri Rama Wijaya kuwi minangka dadi dutane adil, utusaning Gusti, utusaning bebener, mangrurah satru murka, wujute ya dasamuka sak para wadya balane kuwi. Ngerti kuwi? Oh, larak ngaten dados kula sampun saged nampi dados keparingipun sinuwun menika mboten namung badhe ngajab kunduripun Dewi Sinta, nanging pancen sengadi ngawontenaken gelaring perang ingkang dipun wastani Sari Kudup Palwaga utawa ana sing ngarani perang Palwaga Kala. Palwaga ki kethek, Kala kuwi buta. Parange kethek karo buta. Ana sing ngarani perang Brantayuda, ora Brata lho, Brantayuda. Brata ki gandrung, Yuda ki perang gandrung. Kuwi ya wong buta karo kethek. Sing gandrung kuwi sapa? Dasamuka. Pancen jenenge akeh. Inggih Sinuwun. Mula dina iki gedhekno pengati-atimu. Nadyan
cilik lara gedhe temekaning pati para wanara kuwi ora mung mbelani katresnan kowe iki mbelani bebener kowe iki ya dadi utusane ngadil Sri Rama tanpa kowe kabeh ora iso tumindak apa-apa dadi tetep manunggaling kawula Gusti antarane sing ngayomi karo sing diayomi dadi siji nindakake jejibahane dhewe-dhewe wah larak ngaten marem raos sing manah kula nggih dados menika mboten badhe tida-tida para kadang-kadang wanara anggenipun ngayahi kewajiban menika ya kula sing prayitna ngati-ati Anoman wonten dawuh paman awan kowe aja yanggo wonten dawuh paman mbok menawa yen to iki mengko ana senopati ngalengka sing ngetoni ana madyaning palagan sapa wae ora susah dadak kowe wigih Hararinga wong ngalengka ketok kledang-kledang dapat rampungi oh ngaten nggih sedika kesaken dawuh piyak oh Bawas pada iki kaya kapiranu. Iya, jendul kula ingkang sowan. Anda wigati apa? Kauningan. Dinten menika ngalengka ngedali senopati. Ngalengka sing ngetoni senopati? Inggih. Sapa senopatine? Senopatinipun menika putra-putra ngalengka piyambak ingkang dipun pandhegani Raden Megananda inggih Indrajit. Kowe lak keparat. Anoman anggota tatanen barisamu dhewe-dhewe papakno kridane pranakan ngalengka sedika kesaken dawuh pasuka paman Wedyan. Wedu mawur
mangawu awarwu arahan pengaraning ngadure kang maguru gangsa tetek kaya butula war panjriting turanggeti ora kata ingkang waja layu ora pangling ana kethek ulesi kembang duren kowe Jaya Nggodaran ora tedeng aling-aling anak Dasamuka ya Raden Trisirah memper yen to sirahmu telu ora jamake menungso ora sah kakean cerewet Jaya Godo dina iki kabeh kanca rowangmu minggata saka bumi kelahiranku Ngalengka aku gelem minggat aku kudu iso nglangkai bangkene gerangamu Prabu Rahwana piye leleng pacakmu kementhus kowe nglangkai bangkene Kanjeng Rama yen isih ana anake lanang pangeh lamun aja cerewet Yan. Mati kowe. Wat. Wah. Yo, aduh. Tahan. What you?
Oh. What? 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 Ayah. What? Iya. Wah. Wih. Hey, oh, ah, oh. Oh. Wah. Wah, iya. Ah. Oh. Oh, ah. Kaya. Oh. Ay. Ay, yo. Idiot. Ayah. Ay, oh, ah. Oh, yo. Wah, yo, wah. Iya. Wah. Asangmu podwaran ate besok amendemo baris Kang Prayitna Wyasaranta wong ing Dwarawati yang godo kados pundi Raden Gunawan ngatos-atos kula dereng kawon namung emanipun ingkang nami Trisirah menika sirahipun lak 3 mongko kenging gamanipun piyambak kula rebat kula tamakaken sirahipun setunggal menika pecah kok tasih gesang sora hamuk Raden putra-putra Ngalengka menika benten kaliyan putranipun Narendra sanes sedaya menika nyuwun pangapunten menika lare boten bares. Menika ketitipan kasektenipun Kakang Rahwana. Ngaten inggih. Punipun Raden Trisirah. Menika sirahipun 3. Lajeng Trikaya utawi Tribau tanganipun nggih 3. Ingkang bebayani malih menika ingkang nami Trinetra. Menika mripatipun 3. Ingkang kalih mapan sak limrahipun ingkang setunggal wonten bathuk menika nggih bebayani. Salajengipun nggih mengsah panjenengan Trisirah menika kedah dipun rampungi. Liripun dah dipun sirnakaken sirahipun 3 menika. Oh ngaten kedah 3-3-nipun. Inggih Raden namung setunggal mboten saged mati.
Wah. Najan iso nyireni sirahku sing siji, ora bakal iso mateni aku. Wah, kabeh urip mesti kudu mati. Ora bakal nglungsungi ate kaya ula. Ayo. Katokno budimu. Ah! Baik. Oh. Wah! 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 Ayo sambat-sambato. Witri sirah. Sirahmu siji pecah sing loro tak pokai kabeh. Arpa kowe iki digdaya dikaya ngapa? Surasudira jayane Kanengrat suwuh brasta ulah tekaping Darmastuti. Kowe duwene kasektene atimu ora suci, rampung nyawamu. Wah, te Anoman kowe. Wis tau gawe gegere ngalengka apa adamu. Kowe anak Rahwana. Yo. Raden Tribau ya Trikaya. Ayo, kroyokne aku. Ora usah kroyokan. Ijen do ijen. Aku iso nyampurnake dapurmu. Wah! Woi! Ayah! Mati! Oh! Wah! Wah! Mati aku. Wadah! Trikaya ya Tribau. Ilang nyawamu. Bareng kekuatanmu. Pengapesamu. Tak protoli tanganmu. Ayo. Sambat-sambat ndi peranaan ngalengka maju rampung dina iki.
Wah, rasa si keparat. Kadang-kadang wis gugur madyaning palagan. Yo. Kakang Trisirah, Tribawut mekaning pati gila. Trinetra. Ayonono kridhaku. Maju. Tak pandeng ora kakang geseng awakmu derajat apa kowe. Ayo. Kethek ra didek sapa kuwi? Patih Hanila. Sapa Trinetra? Ayo. Ayo ana kridhaku keparat. Kowe anak Dasamuka iki marganing patimu. Ayo. Loh. Maju kowe. Wah. Waduh. Wah, aduh. Aduh. Wah, apa iki?